Ceritane bocah kanthi irah-irahan udan deres dening Humaira kelas 6 SD Muhammadiyah Sangonan Loro Sidoluhur Godean Sleman. Ngadepi malam tahun anyar 2020, aku lan kanca-kanca arep padha mangsak bareng, ya kuwi kanthi bakar sosis lan jagung. Papane arep mapan ning omahe Safa. Selasa sore kabeh wis padha nyiapake ubo rampe sing arep dimangsak. Aku nyiapake sosis lan kanca liyane arep nggawa jagung. Dene Safa arep nyiapake piranti-piranti sing arep kanggo masak. Wiwit Selasa sore sadurunge surup kanyata ana udan deres. Udane suwe ora terang-terang nganti watara jam 8-an. Udane kanyata ora terang-terang. Aku terus takon kanca-kanca lewat HP ku. Aku takon arep sida mangsak bareng apa ora. Merga kahanane udan terus, mula aku karo kanca-kanca ora sida mangsak bareng. Safa uga setuju sebab udane ora terang-terang. Pungkasane malam tahun anyar kuwi ora padha sida mangsak bareng-bareng neng omahe Safa. Kanthi alasan udane deres lan ora terang-terang. Mung padha ana ing omahe dhewe-dhewe. Neng omah aku mung nonton TV karo teturon. Watara jam 12 wengi keprungu swara mercon. Ateges kuwi wis mlebu malam tahun anyar. Aku terus mapan turu. Cundel, matur nuwun.